Ajeng joget Mbak Win, monggo. Sing hobi joget-joget monggo. Ya. Dangdutne kok niki kok. Sing badhe joget. Ayo Bu joget Bu. Bayarnya nggih ngiping nggih. Niki mboten dipeksani, ajane ora kepenak dibingine ngandhap mriku malah saged dadi mirasa. Ya sabar. Biasanya nggih ngoten Bu. Lah wong Pak MC-ne ngomongnya ora oleh joget. Biasanya nggih mandap. Nggih, paling pancen menika kerawitan mila. Lah, sak wontene nggih ngeten iki. Pentas kerawitan dadi mengke nek nyale aturan malah mboten kepenak. Ados-ados komblora arep ngibur engko nek. Heeh. Kepenake piye ngoten kemawon. Monggo pokoke nek dijogetno monggo, krawitno monggo. Pokoknya nderek pengunjung, nderek tamu. 10:08 dados. Pak Beno piye biasane kok ayem mencah. Pak Juremi monggo ning ibing.
sulit makut yuda sing manis wong sirane ya mas yen kasep pakrantang niluras mara prantang niluras mara sayuk rukun karo kancane ya mas saji seswarane basana Lambat wala boyo aku urip bukti panyu pormu akal tak turuti moga-moga ra sawiji rupe doka panjang lari sing temen kandhamu mangkono karo aku wong kang isih bodho muga-muga aku bareng sak kula marga sayang sing tak sayang ning dalem wae pitik apa pitik kelapa kelapa kang maksih muda salambar gedange karo mantan sing sabar lan tetep satya ya ya tak rajang rajang sukune tak gedang gedang rukune sak lukune kang marti pikir raja teras tetapi kering sapa sing betah yen narati sanding wong manis nandur suruh kayone agung nek kepengin weruh ning pikir bingung tejo terta atma jana tara mohono pilih gendeng apa aku milih gending walu-walu nangati dadi marem mereka gendinge walu ajan gua susah tetap lompo
kepranan yen kepranan uripe sorang sorang ser. Nggih, matur suwun. Niki nuwun sewu. Bapak Pengrawit niki mohon izin Mbah Lurah niki kapurih didekaken pripun panyuwunipun para tamu mekaten pramila menika nyuwun warangganane setunggal mengke tengandhap sampun nggih wonten kersane regeng nggih.